Yuk, budaya minul sacet-sacet mong seliramu. Mong seliramu. Sase. Mbah Rejo Wijaya 67 sing sian. Suminian sorry. Ayo no. Ayo Bu Ayo sayang. Juli Ananta. Bu Sri, Bu RT, monggo. Mamane kan ayo lo. Bu Sri, ayo Bu Sri, Bu RT. Wong ayu gantilane ngatiku. Piye aku manut seliramu. Yen pengen takon isi atiku, kabeh mau ya mong kanggo sliramu. Wong ayu sinawang tambah ayu. Piye aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku, kabeh iku ya mong kanggo sliramu. Monggo Bu RT. Mbah Mursid. Yo. Siti monggo. Ayune ya Allah. Di Jakarta. Wes. Seliramu ra ayu sinawang tambah ayu. Piye aku manut seliramu. Yen pengen takon isi atiku, Muter dulu, Bu, muter. kabeh iki ya
mong kanggo sliramu awang manis sinawang tambah manis piye-piye aku ora bisa lali yen pengen takon isi hatiku kabeh iki ya mung kanggo sliramu Masih bersama iya. Mandiri Jakarta, Anugerah Mandiri Jakarta. Sorry ya. Ya Allah bapakku. Bapak siapa? Pak Musliman. Yang punya arena. Yuk janda baru yuk. Saya masih perawan loh ya. Oh Manggoro. Jantungku deg-degan Gino Lovers Indonesia nalikane aku krungu kabare ora kira di aku ora lagi wong bener sliramu wis pepisahan ayo yo ratapan ratapan mas ratapan jantungku ratapan juragane toge sama yo gatode gatoke telong ompong kapatode ayo gendang opo tuku mas ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis mani bilang sayang
seliramu wis pepisahan. Gea Monica. Pasukan batik monggo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Gedung dek, gedung telo monggo Pak. Mumpung kepethuk dek, ayo ketang opo. Aduh. Bingung atiku, atiku. Tuku selendang biru, ojo sembrono. Nantian aku janda baru, janda ayo lepas. Janda baru kelangenan Om Manggoro. Bablas kedanan ya Pak De. Siap. Suparmi ngasih Pak Bambang Jawa.
Sapa sing ora edanan mripate blala blala awe gegugah rasa atiku yen anyawa esem lan guyumu Nggih, wis. Wae. Yo. Tak rewangi pati geni pamriye Suparmi sing sonten numiase Mbak Suryati. Bibar niki mengke kelanganane Pak Sriono wonten ku ingin ugi menanti ada nidam pentol anjir. Habis ku ingin ya Mas Bro. Siap ya. Tak rewangi pati geni pamriye karepe luluh atine. Pangunten, saya urung mlebu darah pesing.
Sing mlebu gur Purboyo, Sukir, Sakir, Purboyo, Sakir terus. Nggih, insyaallah mengki dilebetnya mereka Pak D, sembah nuwun nggih, sehat selalu, berkah barokah, murah rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih. Lumantar sakadang saking Nyu Cahya Muda di bawah pimpinan Gino Wibowo. Dipun sesepi panjenengan Bapak Mandor Ngatiman mijil saking Taman Mini Indonesia Indah sak sabelarem sawetawis. Sapalu paring pakurmatan kagem sederek-sederek umat Islam dan ibadah salat maghrib dalam salat isya mila sakonco tasih ngemban dawuh saking panjenengan Bapak Aris Sutarjo dalem Ibu Siti Muntama. Tentunipun mugi-mugi pinantan sarimbit Mbak Selvi ugi Mas Anggi anggenipun hanglebeti bebareng agung dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk kekancingan tresna jeneng putra putri yang saleh lan saleh Allahumma amin. Ngaturaken salam buka tentunipun rumah rasa kadang langsung kita timbali pisanipun Zuli Ananta Nyu Cahya Muda. Ugi Yati Hapsari mijil saking Ladan Wonogiri ugi mante wonten di Anggun Nyu Cahya Muda ugi kasangkuyung duo ganasnya Indonesia Gaya Monika Ita Suwardi Nyu Cahya Muda. Yuk semoga dua ganasnya Indonesia Gaya Monika. Ngaturaken salam buka. Iya. Ternyata makin malam makin rame ya Pak Nam. Ya alhamdulillah. Luar biasa. Buat ibunya di depan semangat ya. Mbak Purnama Kinanti matur sembah nuwun. Bangir wae sapa dik Irung bangir yo duwe omah. lambe tipis wae sapa dik Lambe tipis yo duwe omah. janggut nyantis wae sapa dik Janggut nyatis yo duwe omah. gulu iki wae sapa dik Gulu iki yo iki piye dik mestine ana sing duwe. iki piye dik wae sapa dik Mestine ana sing duwe. iki piye dik tambah kumet dik Mestine ana sing duwe. iki piye dik tambah stres dik Mestine ana sing duwe. Babor sih Cahya Muda.
bangkeane wae sapa dik Bangkeane duwe tumas giwang iki wae sapa dik Iwang iki ya duweku asto iki wae sapa dik Asno iki ya duweku awak lemu awake sapa dik Awak lemu awake yati iki piye dik wae sapa dik Mestine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik Mestine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik Mestine ana sing duwe iki piye dik tambah mumet dik monggo Pak RT sing duwe wong yen lagi gandrung Tempatnya kenapa? Eh? Maksudnya ya Pak RT ya. Hidup tenang ya, Pak RT. Niat kelangan yang kalang yang agar bat kamun sarang. Lerin dopan sang pamit. Kanuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satripun kunjuk dumasangan para tamu kakung miwah putri dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dihormatan. Langkung-langkung prapapunden pangemban pangbating praja ingkang tansah dalam tresnani. Gibeteng talebah dumateng para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi. Satripun semoga kita sareng-sareng katakan puji dan syukur dumateng kasahan Gusti ngamareng dumadi salawat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kateng-kateng sakatipun ngatos yaumul qiyamah samangke. Awit pengdalari punika kawula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan sahingga saged makampal dalipun Bapak Aris Sutarjo, Ibu Siti Muntamah, dalah besan kinasih Bapak Rahman, Ibu Musna almarhumah. Awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi pinentas serempit anggenipun beberan agung tes warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kuasa kadang saking Nyu Cahya Muda Campursari ingkang dipun pimpin panjenengan Gino Wibowo, dipun sesepi panjenengan Bapak Mandor ngatiman Wijil saking Taman Mini Desa Indah. Marak sowan wonten kesabaran sami awit bandhawuh saking panjenengan Bapak Aris Sutarjo, dalah Ibu Siti Muntamah. Sampun paring donga pangestu kimanipun atur suka, bar suka lumantar kene Campursari kuasa kadang. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedulur-sedulur Dewa pecinta live streaming di channel Anugerah Mandiri Jakarta. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Ugi kerja bareng lumantar 3C Audio Sound System kalau sakadang Yan Kewiduwati jangkep dangsal cacahipun setunggal boko setunggal. Dalam jumlah kadang-kadang Widuwati saking Nyu Cahya Muda. Sampun saga ing dingge karya mijil saking sisih tengen, mijil saking Ladan Ngayog Jakarta pisanipun Yuli Ananta Nyu Cahya Muda.
yang kang kesambet diwati sajengipun selain jadi penyanyi juga kerja di dinas kesehatan mijil saking Laladan Wonogiri alias bakule jamu gendong Yati Hapsari Nyu Cahya Muda. Sari Minul. Ugi samangke wonten di Anggun mijil saking Ibu Kota Jakarta. Cahya Muda kasangkuyung duo ganasnya Indonesia. Gea Monika Yati. Kok Yati toh? Sejak kapan? Sejak kapan ganas-ganas namanya Yati? Sejak kapan? Kita Swardi Nyu Cahya Muda. Kayaknya perlu dirukiah kayaknya. Dalam pandebak Gina Wibowo mijil sangladan Seragena Sri Sinambi Lelanggan Sinambi Hangar Rapi. Dewa sapocoy semoga sarang-sarang kita pidang kata kados bundi kiprah saking kadang-kadang pangjipan campur sari. Nyu Cahya Muda campur sari ini wong duwe gawe. Matur sebanduan sugeng midang katakan nuwun matur nuwun. Masih ada satu lagi nih. Oh iya. Satra Jaya, ayo maju Iya. sini. Buat dulur-dulur pecinta live streaming di channel Anugerah Mandiri Jakarta, matur sembah nuwun yang selalu stay tune. Pokoknya semuanya sehat, rezekinya berkah barokah. Semoga perkataan saking Nyu Cahya Muda ngaturaken salam buka. Keluarga besar Wonogiri, keluarga besar saking Ibu Siti Muntamah mangke tipe tenggo. Mas Yanto kayak sacet monggo. Ojo ninggal aku trimo gonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng weruh lawe abang terus kapiran proliyane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lampur ngece lampur ngece kecelek sampe murine proliyane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lampur ngece kecelek sampe murine. Mangga Bu Siti. Ojo ninggal aku trimo gonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng weruh lawe abang terus kapiran proliyane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lampur ngece kecelek nembe murine proliyane mbok ojo ngece mbok ojo ngece lampur ngece kecelek nembe murine.